Ayo, ayo, ayo. Spesial kangge Mas Tumino, Mbak Pre. Pomo tekan sida jati mangenmu tak ngerti dika pegemati mindah kaya kita sita urip lestariya bocah telu iki pomo tenang sida dadi satelu tak kanthi dikopo gemah
Mendaboyo yen to sida urip lan andika mesti bagya mulya njur lair putri Sulistya terus bisa nyuwara dito kang weh srana panggah seprono seprene. Nana mas mas. Habis ini Mbak Angel nanti kesini ya Dik ya. Halo sayang. Rapi prawan nengati loro rapi sinden neng awak lemoyo Ayo Dik, Ayo, aki Mas. jeng miring. Ayo, Pak Dik. aki jeng miring. jas buka itu teblangkon sama juga kok sami Etan mawon soto kulon ya soto ora kaya soto kuali. Etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sing keri. ayo mas ya iyo ya iyo ayo mas ijeng mireng bayeme kuning kuning ayame yen lagi kesan Ayo mas aki ya iyo ya iyo mas ijeng mireng mulon apa sejane kalawan awan-awan aja mangan nangka. Nangka mono asale babal. Dadi perawan jo ngenyek Joko. Tinggal lunga mancal-mancal. sandal ireng Terus kacamata ireng iya ireng kabeh. kuwi kadung seneng kowe aja alam wong mandeng mas Jaket ireng, blangkon ireng. Kaya seneng sing duwe seneng. Ijeng iring tekap semanten. mbok menapi lempat kula nyuwun Pangapunten ayo mas. ijeng mireng ayo mas ijeng mireng Cintan bali ngulon iki tenanan. Apa guyon? mas Tak tudang ketudang tung tung tang tudang tung tung tak tak jle tak
lho, Pak. Aduh wong maning nalikane sepisan ketemu Moyo karepmu, moyo karepmu. kono kae gawang-gawang angel dinaleke Moyo karepmu. Aduh wong bagus, aku ora bisa lali yo karepmu, ora lali yo karepmu. Ning atiku kaya ngenteni tekamu. Yo nyeweke sapa muga-muga Gusti tansah ngeparenga dadi tombo usodala roh asmara Pripun Pak Eka? Wes. Durasi. Hop. Aduh wong bagus. ayo Ora bisa li. Yo karepmu, ora kali yo karepmu. Ning atiku kaya ngenteni tekamu. Ayo Mas Edi. Mas Eka. Masuk. aduh wong maning nalikane sepisan ketemu Moyo karepmu, ora temu yo karepmu. kono kae gawang-gawang angel Bengawan Solo, aduh wong muga-muga Gusti tansah ngeparenga dadi srana usadala roh asmara gelane ngene kaya trio iki Mas Janji
aduh wong manis nalikane sepisan ketemu Moyo karepmu ora moyo aneh kono kawan-kawan aneh dialeke Bengawan Solo aduh wong ora bisa lali kaya ngenteni tekemu ayo muga-muga Gusti tansah ngeparenga dadi srana usadala rong asmara Hae dulu. Mas Marno Aku pengen. Yuk. ngenteni masa aku bisa nambani lara Nggih, matur suwun, Pak. Matur suwun. Sembah nuwun. Bapak Konci. Jih. Mas Edi genti. Gegarane wong krami Pokoknya ini ditanjak ke sini saka Jawa aduh-aduh. Dasare ya wajan, suarane luar biasa. setor bapak saya. Kose aku rong. Tutu pondro tutu rupa Aku tanggule Pak Desali ngendi Pak Desali? amung Oh, kayak wonten mriko. ati Tapi pawe bane dimut pisan piye luput kok dimut-mut apane ngono lho, kulino ngemut cah wingi. oh salah Jeng siang Pak Haji. luput pisan Halo Besti. kena pisan yen gampang luwe gampang yo gentenan Yo nyenengan yen angel ayo sisan. yen angel angel ke langkung tan kena numbas arto Spesial kangge Pak matur suwun Pak Ji Pak Desali. Pak Haji Marju. Pak Dejek, Pak Diranto, Mbak Saino. Iseng koyong apa wong nyatane
godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tanda ati yo Jiku wong bagus muga sliramu ora bakal lali Adyan sabiku terus kamu bakal tak tunggu Iki ngopo lek mau joget ae nyawer ora? Nyawer gitu. Kasirku to. Ayo ndang tokke. MC-ne kon rene jaran nyawer lho. Oh, kowe iki bestimu keh ning kene kok ya lemong delik ae nang ngono. Nyapo ngono lho. Sampeyan rene iki golek duit apa golek dulur? tresno iki ora meneng saya suwe malah saya satra waton kowe gelem kanthi Nyapo? njaluk apa Yo. bakal tak turuti Mas Gendut hey oh Ala iya. Ala iya. Pak Demarto. Nur kuning lengkong sapa wong sing ora nandang uyuh yo rindu wengi nanging aku ra bisa duweni godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tanda ati Wis jam piro? mamujiku wong ayu Muga sliramu ora bakal bali nadyan sewindu tresnamu bakal tak tunggu. Mas Mbek lanjut Embingking Tresno iki ora mengko saya suwe malah saya ndotro waton kowe gelem ganti njaluk mobil bakal tak turuti masa matur suwun Mbah Jaya Mas nggih monggo Pakel mawon. Onji pripun diajeng Oje gua aku ora oh ya aku kan satya satu yen nanti saiki babasan
Ki termasuk anyar lho, Dik. Anggere kelebon teh pucuk kok terus kaya ngono kuwi. Orjen ki mandeke ora nganggo laras. Ning mandeke lumantar tanganmu anggere lekas ngene iki. Ngene iki ngono terus mandek, Dik. Mas Nyanto. Garapan anyar kok, Dik. Menawi nyambut damel niku beto teh pucuke ampun kathah-kathah nggih, Mas. Oh, diganggu Malika Umata. Oh, lah pinter men sing. Kok Malika apa to? Engko ora kredit 5.000. Iki tuku blendungan iki. Mogiantuk berkae. Suk. Matur sembah nuwun Pak Sumirno kepareng nyari pribadi. Paringi kok. Pamintaku mambuke yang Nimas Sito esih Domunia to, Mas? Etut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine Elok tenan dandang kula. belum tau metu iki tenan. Pamintaku ni masih do asih sida dadi slendro. Datan kinggang sak rambut lamun adoh caketing ati loing yen cedhak tansah mula kabeh mau iku mantung amal dan ibadahnya kok. Sito asih tuh Pendo mimi lan mintun. Pindho mimi amin tuno ayo bareng Nimas anetepi wajib mampir Mas moten sito asih bebrahan
Bayan. Ora kok jeneng umuk, ora kok jeneng sombong. Lagi siji iki sing iso ngetokke. Mas, pancen aku ya lagi krungu iki ya, Mas. Oh, jenengane lho tenan, Mas. MC multi talent tenan. Nggih, mayan selawe ya semodel ngene oleh. Selagane reno bengasih yen ngantiku. Iya. Iya. Lokananta ya, Mas. Iya, wis tenan, Mas. Lokananta. Kuwi gongso saka Kadiwatan kok, Dik. Ji, Lokananta ki nak temene lugune gongso Kadiwatan. Ayo. Hey,
gunung mau gunung srene jantung rasa kece walange kadung Retno Pengasih iya nggih ki langgam sing mujudake utawa simbol Buka dari Mutiara Kependem. nggih Butak Mutiara Kependem nggone priya lan wanita pepasian Ayo, pepasian. andum katresnan ya. Kok tahu? pralambange kaya manten kakung lan manten putri. Iki aku yang gumun karo Pak Dimul iki lho. Ngapa to? Iki jan piyai siji iki jan budaya mbok gending apa wae mudeng lho. Kowe rak ngertimu gur gending to? Aku dadi kelingan dhisik iki aku njaluk Pak Diki nyuwun apa kuwi ngersake rondo nunut. Lah Pak Dimul ki nalika isih remaja kuwi uga sinau eneng sungging. Sungging iki tegese sok kulino gawe wayang, Ayo. melukis wayang. Ji, yo. Ketrawarlan ing penderek yo Lo, he ha. Lo, ha. Iya, iya. Sakjane Retno Pengasih pasrah bringlah moho luwe. Matur sembah nuwun. Sepote disiapke Mas Yamto. Pakurmatan. Karo Mas Slamet. Bagi konser kuning Aduh panggene romansaku teko karo bilang-biling pawepo lan sangece sing takut jebol si kucing
teko demi